Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sedulur, nalika taun 1970-an omahe admin kanggo ngadani jamaah salat tarawih saben-saben bulan Ramadan. Wektu kuwi umure admin kira-kira lagi 5 tekan 6 tahun. Kanggo nunggu komplite jamaah lan imame sumadya, adate padha nembang singiran. Salah sijine singiran sing saprene isih dieling-eling admin yaiku singiran kang isine ngresresi ati. Admin nyoba nyingirake maneh. Saperangan ana modifikasi dening admin. Sugeng resepi mugi manfaati. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pamuji kita, salam lan rahmat ing nabi kita, saha aline para sahabat kang padha manut Nabi Muhammad. Punika singir isi pitutur, sinten kang ngagem kawula syukur. Punika singir isi pitutur, sinten kang ngagem kawula syukur. Menawi singir punika mangke, lepat mugi paring lerese. Menawi singir punika wagu, supados sampun ngantos geguyu. Menawi lepat wagu pun cetha, pancen kang nyusun sanes pujangga. Menawi lepat wagu pun cetha, pancen kang nyusun sanes pujangga. Bapak lan ibu kabeh dulurku, padha takwa mring pangeranmu. Nggonira nedami agama Islam, tindakan Allah kapok kang tenan. Tindakan bedhe ayo diuti, kanggo ginawe sangune mati. Tindakan bedhe ayo diuti, kanggo ginawe sangune mati. Sangune mati iku ngamalmu, dudu tumpukan bondo donyamu. Najan nalika numpuke bondo, rina wengi nganti ngorbanke jiwa. Numpuke bondo ora netepi, cara agama bakal nglaknati. Numpuke bondo ora netepi, cara agama bakal nglaknati.
Ayo sedulur padha elinga, arep mati mung lakoni apa? Arep mati mung iku sekarat, banget larane tan bisa sambat. Kabeh sedulur padha nunggoni, kiwa tengene lan mrebes mili. Kabeh sedulur padha nunggoni, kiwa tengene lan mrebes mili. Kang padha nunggu nyawang raimu, padha ngematke solah tingkahmu. Lamun wis tarang yen mati sira, kabeh do bingung nangisi sira. Sira lurupi terus didusi, banjur dipuntel putihan mori. Sira lurupi terus didusi, banjur dipuntel putihan mori. Akeh sedulur kang padha teka, perlu ngormati budalanira. Sing padha nunggu ana omahmu, sinambi omong sinambi guyu. Tinimbang omong wacana Quran, suwono rahmat marang pangeran. Tinimbang omong wacana Quran, suwono rahmat marang pangeran. Wis teka saate sira diangkat, kanthi den junjung dulurmu papat. Kabeh sedulur padha ngiringke, ana mburimu tekan papane. Tekan kuburan sira dibopong, dilebokake papan kang gerong. Tekan kuburan sira dibopong, dilebokake papan kang gerong. Sira ditablek lemah lan watu, bener dhuwurmu tancepi kayu. Tancepan iku kanggo nengeri, yen sedulurmu do ziarahi. Do maca donga njaluke ngapura, supaya sira tentrem ing kana. Do maca donga njaluke ngapura, supaya sira tentrem ing kana.
tentrem lan ora kahananira gumantung amalmu dek ana donya lamun sira becik akeh ngamale wis mesti tentrem ana kubure tekan kiamat krasa sedhela mung kaya turu blas ora krasa tekan kiamat krasa sedhela mung kaya turu blas ora krasa mula sedulur ayo ngibadah mring pangeran tansah manembah mring sesama asih lan tresna seneng tetulung seneng dedana pangeran rena pangeran ridho amal ibadah kabeh ditampa pangeran rena pangeran ridho amal ibadah kabeh ditampa lamun ibadah kabeh ditampa ganjaran akeh kebak nugraha pangeranira paring suwarga sarwa sarwine mung marake lega mangkono iku klebu wong bejo mesti amale dek ana donya mangkono iku klebu wong bejo mesti amale dek ana donya salat poso lan maca Qur'ane maring sasama tetulung ngajeni disempurnake nggo ibadah haji akhlak karimah nderek jeneng nabi iku jenenge muslim sejati akhlak karimah nderek jeneng nabi iku jenenge muslim sejati cukup semene singiran iki saka wong bodho lan kurang elmi mugi paedah uga manfaati kanggo sedulur lan diri pribadi lamun setuju ayo dong guyu mugi ya dulur tansah rahayu lamun setuju ayo dong guyu mugi ya sedulur tansah rahayu